putar tetek nese kendek merawasang karo maraka preman leman
kamu mas lah iya mak menggelek dari ya dek ya. Kecil mungilnya terima golo coy Nindi opa yo Rizka kerja bareng aman ya sayangku. Dilanjut kembali Kang Mas bareng Dek Risna. Tes halo Nopi sayangku. Dilanjut kembali Kang Mas yang punya bawang semoknya dari mangga. Ada Ima Lalapo. Ayo Sanggiti iki ibaratnya film Teletubbies ya Lala dan Po.
lanjut. Oke, koplo dangdut Puspitonolo ya nanti dikasih. Aku tak salam perkenalan sik ya Mas ya. Ya, kersane nderek tetepangan teng mriki ngoten le, kok iso gumen aku ah. Lerak ngono le. Sing nukokno aku sempolan mau sing pundi Mas? Ora mang ora ini orang ini kok ya. Aja Bu, salam perkenalan dari artisnya Trimanggolo sampun nggih. Niki saderengipun ngaturaken wilujeng dalu selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tiang mriki grapyak manak nduk kandhani kok iso. Mboke wet esuk ning kene sayangku. Walah, pokoke meroi jajan mlebu, sego mlebu. Lomo nduk. Wah. Nggih, niki alhamdulillah ya Nak ya. Katimbalan sowan teng dusun. Pundi sayangku? Ngelo nderekipun Bojonegoro. Oh nggih, ya ampun. Iki mang ngiras-ngirus iku nduk rekreasi ya. Jeglongan dalan 1000 nggih, Bu. Walah nanti keguguran aku nduk. Mandi lumpur lho ya. Senengane dikon ngetoprak malah ape ndaut nek Risna iku kok gumen aku ah. Njen nuwun sewu niki teng dalemipun Bapak sinten nggih? Bapak Rohman Ramelan. Paringi undangan Bu, aku anggere ora duwe dhuwit kopok kok iso gumen aku ah. Bapak sinten Bu? Ramelan. Oke, dalah Ibu saminten. Bapak Ramelan dalah Ibu Suminten. Dalam acara walimatul urus pernikahan nggih Bu nggih. Mas manten melawan Mbak manten. Iki temanten kekalih ingkang pundi Bu? Lho ya mene kok turu lho ya ditanggapno doprak larang-larang kok iso. Murah Deng. 3 juta wis semene akeh ayu-ayu gak sa. Pundi niki? Niki temanten kekalih nggih. Anje, ya ampun. Ganteng, cantik ya Nak ya. Ini cita-cita mempunyai putra berapa Mbak Mas? Pira-pira guys? 10. Lah kowe padha wedoke kok njlomprongno lho ya. Onderdile iku lho kok iso wong lanang karek meroi ya Nduk ya. Kok iso gak ngesakno Mbak manten apa piye? Ngatasi ta ora Mbak? Oh, gedek kandhani kok iso. Program KB ya Nak ya 2 anak cukup. Mugi-mugi dados temanten ingkang sakinah mawaddah warahmah nggih Mbak nggih. Segera dikasih momongan lanang wadon padha mawon nggih. Nderek tetepangan ya nggih warga ngelo mriki nggih Nak nggih. Sugeng pepanggihan kalian keluarga Agung Ketoprak Trimanggolo pidalem saking Turi Rejo Jepon Blora ingkang disesepuhi kalian Bapak Sukono Ceples. Nggih sakmenika Pak Bu sedaya kemawon artise ciwi-ciwine cilik-cilik ayu-ayu nggih Bu nggih. Toprak 3 juta wis apike ngene kok iso gumun aku ah. Pripun? Nole pripun lah Pak D. Aku ki tenanan kok iso toprak ning kene tak dol murah tak anggap karo dulure dhewe ngono lho. Hah? Ya toprake ya wonge iku ya toprak ngono lho Mas, rasa maksudnya ya DP-ne sik ngono lho guys kok ya. Mosok 3 juta tenan kok gumen aku ah. Oke sayangku konjuk kagem Bapak Ramelan sak keluarga. Matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak kanca Trimanggolo ya Nak ya. Mugi-mugi sak pungkure nimbali awake dhewe tansah pinaringan rejeki ingkang lumintu, sehat wal afiat, panjang yuswane amin Allahumma. Niki sing tesih nderek melek anteng mriki nggih tak dongakne nggih Bu nggih. Khususnya kagem ges sing hobi goyang ndek esuk nganti awan ora duwe pegel blas nduk. Dongane mugi-mugi ndang meteng bareng amin Allahumma. Mbah lho nek tenan lho ya biasane dongaku mandi lho Bu. Oke sayangku,
saatnya bareng lelipur nggih nak nggih. Niki kadukung bareng Media Tama. Iki sone apa Mas kok menggelegar Mas? Sadis. Walah kejam berarti ya Bu ya. Oke sayangku, salam pambuka. Ayo Mas diaturi wonten ikhlas. Bakdo niki saking tamu undangan sedaya kemawon Mbak menawi badhe ngersake tetembangan monggo kersa. Ayo sayangku Mujari. Napa Pak De? Bokong semok. Oke baik. Walah ya. Ayo ndak atur posisi ndak. Nasibku iki nandur becik dukuleko dilarani trimo aku wis rapat tak tangis ono malam gawe susah
kelas. Puspitonolo, oke saya tampung terlebih dahulu. Mas saya numpun iki Mas. Garam Cina, sik tak teko orjenku ya Mas. Ada Mas Mujari? Nanti kalau belum ada mohon maaf ya Mas ya. Kita segenap manusia lumrah. Ayo Mas Mujari ada atau tidak sayang? Marai orjenku ndelik kok ya takonono jajal za. Belum ada Kang Mas, mungkin diganti lainnya. Ego wong tua, oke baik. Puspitonolo, ego wong tua. Ini berarti selawe ya guys. Selawe ya guys. Ditambahin ndak dadi swidak, ya ampun. Loh, lanang tenan niku sing pripun Mas lagune Mas? Oh, nggih. Egone wong tua Kang Mas Mujari, ayo sayangku, habis ini Puspitonolo ya Mas ya. Ayo sayangku, ditarik bareng artisnya Drimanggo. Egone wong tua. Ayo Soimah. Apa sing gemanteng, guys? Oh mi, tak kira apa jumbul-jumbule wong ae gak sah. Mas yang setunggalnya mati Mas, mic-nya Mas. Bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima. Halo. Gawe tambah loro ono maju nduk le bapak ibu bingung dewe-dewe ojo nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dewean. Ora neko-neko.
gede. Hei, asoy, penak mas, ijo mas. Ijo mas. Yen pancen kudu pisahan, aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan dhewean. Yo, Ning jalo dilairke nang keluarga sing kaya ngene, tak tampa apa anane kabeh kahanane. imah. Yen pancen ngene iki takdire, kudu iso kuat balungane. Mergo ora disangka wong tuwane, kudu iso kudu dhewe, ra ono cekelane. Ngene men anak sing rusak omahe, ngene men anak sing rusak omahe. Egone wong tua, oke. Jenje kok to. Gus Dur Mas. Sing keras. Ngosek to Mas, mosok yo langsung pisanan keras iki lho yo. Cara Jawane pemanasan ngono lho, guys. Oke? Dan iki napa? Ajeng kondur nggih. Nggih, ingkang atos-atos. Pripun? Pripun Pak De? Oh, enten tiyang ajeng duet sinten bareng asma sinten? Bung Ren. Heeh. Ingkang pundi Bung Ren? Bareng asma Bung Ren. Nah, panggilan. Piantone ingkang pundi piantone? Oh, ngoten nggih, Mbon. Kalih ngrantos Bung Ren, Nduk. Katuran wonten Puspita Nola ya sayang kuris. Nah. Puspita Nola ya, guys. Tak kasih. Pokoknya yang ngerono santai, guys, kayak. Wilujeng konter kagem tamu undangan ingkang kanemben konter genok nggih. Coba manut yo ayu kita omong ngambar rame kusumo Sumripate tok ae Mas. lang pronto agawe sesame nolong ismule pahit aduh lintri-lintri nyawa netrali Lancar kuning agawe
Yoi mas. Monggo bos, selamat datang di Indomaret. Selamat berbelanja. Ngamar arum tanahku jiwo katon memanisi sekar mekar lan melati rino wonce katon kinelo dak kantiane jagat katresnan tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno kang tuhu kan ono liya mung sira wong bagus yuk Riwanggolo ngambar arum tanahku jiwo katon memanisi sekar mekar lan melati rino wonce katon kinelo dak kantiane jagat katresnan ayo asoy tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno katuhu kan ono liya mung sira wong bagus tiada yang lebih indah tiada yang lebih rindu selain hatiku andai yang kau tahu rembulan kang sumunar nyekseni tresno katuhu kan ono liya mung sira wong bagus kan ono liya mung sira wong bagus agama karo Gustur padha ya Mas ya. Heeh, padha pren. Lanange jagat dereng nggih. Sekedhap nggih Mas nggih. Lanange jagat mujari ada sayangku. Gak ketok player ya guys. Mas. Gak ada Kang Mas. Ojing oke bayi. Luka hati luka diri. Oh nggih nggih nggih. Bos jari. Bos jari. Engang pundi, engang pundi? Sinten Pak De. Nggih gentosan to, luka hati luka diri ini. Oke baik, nggih. Kula aturi monggo engang duit engang pundi? Mikir ndak? Gentosan nggih Mas nggih. Nggih lah ngaten lek gak sak. Niki ajeng minggah. Ya ampun. Monggo. Niki mboten napa-napa nggih. Ning nuwun sewu ampun kata-kata nggih Pak De nggih. Nuwun sewu. Monggo. Ya mengko nek agi-agi anakku nek wedi ya nduk ya. Monggo. Loh, pripun to niki? Niki luka hati luka diri. Kasih. Aku tak mungkin
melupakanmu. Masa sih? Tapi Kenapa? aku butuh biaya. Juga pada dirimu tiada akan pernah berubah. Orang tuaku tak merelakan bila diriku menjadi milikmu. Terima kalau budaya. Mas aja selip-selipan go Mas, ya ampun.
la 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 oh, oh, oh. Oke, saya memang sudah. Ya ampun. Khusus bosku iki telung lagu. Mas Mike ampun padake mriku to. Oh ngoten gentosan nggih. Bose kersane istirahat ngoten. Oke. Menerima brio penghijolan iki 100 iku biasane balike 80 lho Mas. Iya. Kok ra iso lho ya. Wong aku mek plecit ndek iki dipotong kok. Iya. Katanya mau istirahat dulu bosku. Loh kok emoh? Lah wong sing nyanyi ajeng istirahat rumiyin kok sampean niku lho kok. Nggih. Sabar guys. Sayangmu jadi dikasih ada sabar guys. Ayo Riz. Riz tahu sini. Sabar. Oh ya, Vina, milihnya Dek Vina. Ayo Vin. Balonku ada 5. Ayo neng rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok koyo tempe. Rasane ora duwe cintaku mbok yo sambung nesu nesuka so rasa kanggo cucu emanan bosku karo atimu rungokno
Niki Pak Di aja yang ijol dok. Ayo, pit. 100 guys. Nggih, niki kalih anake kula. Pripun? Kusumaning api nggih. Niki ingkang pundi rumiyin niki? Nggih, nggih. Gresik. Greges lalak ngoten kok iso. Greges ri ayo ri. Nah, niki nek sing dhuwur ampun kathah-kathah nggih Mas nggih. Nggih. Yang greges.
Halo. Ngapunten nggih, niki sing dereng katuran benjing Trimanggala nek suwantang mriki meleh nggih Mas nggih. Niki kanton setunggal tembang rundingan kemawon niki diparingi napa monggo kersa. Lho sing ndi iki aku mau lho ya nek ayo-ayoan. Sing ACC. Kanton setunggal tembang ngapunten sangat nggih Mas nggih. Dil tenan. Dil niki agama nggih. Lho, sing ndi iki sing ndi agama apa ngapuntene saking Bapak Hamengku Gati setunggal tembang kemawon. Bapak Hamengku Gati lho Mas. Ngapunten sangat nggih. Benjing nek menjenengan sunat nanggap melih mboten napa-napa. Nggih monggo katuran wonten agama napa kusumaning ati? Kene agama kono kusumaning ati. Ya wis paronan nggih separo-separo. Biasane setunggal kusumaning ati separo, agama separo. Lah iku wis dadi sak lagu nggih. Mun tak paro. Ayo Ri. Ayo Nduk, lho Nduk. Membayar les. Presiden dipaksa mudhun bareng carine kasus ngene dipaksa cepet-cepetan yuk. Konco nganti asu wis kadung nduk LSM opo partai ormas opo wong RT sing penting tumindake kadung mlebu mbok kon jabut lek wis
ya Riz. Karo ngranti mawangane awake dhewe ya nduk ya. Riz. Nggih kusuman ing ati badhe niki sampun pangapunten sangat. Nah, sendereng katuran. Yoi, terima kasih. Dong Mas, jangan gitu ya. Bedahe ayo tak sogo ala keri sogo ala keri sogo ala keri sogo ala keri sogo asal isal
kondo kondo. Ampun ngoten Mbak De. Sampun. Sampun nuwun sewu sampun nggih. Matur sembah nuwun kagem sedaya kemawon. Dolanan cak dicukupi sampeyan wae ya Nak ya. Heeh. Ayo Nak. Piye ndak? Iso ndak?